maneh dulur sing ora kenal dijak ngopi bareng, ngobrol-ngobrol tuker informasi, sing lagi susah kendang ditulungi. Wes oleh akeh mulai omah ben gak tenene Mas Slamet. Yo ana wong bloro ning endi-endi ana wong bloro. Mas Sugeng, monggo. Mangga. Ayo tembak. Dadah. Ayo deh, terlihat Ketemu mesem guyu kuwi wong bloro, kacungi rotu kijan kuwi wong bloro, Pak Marno Pak Marwan asline wong bloro. kowe iki lho teko pre-pre plengah kenapa? Aku tenang cewek. Aku ora cewek ayu. Gayamu lho. Wani pacaran to piye? Waduh ya. Cewek ayu. Geng Sugeng. Sopo lah ceweke? Oh, rahasia kok. Mani dolani ta ora kowe? Ya waduh ya kok. Ki ape dolan? Apel. Mani tenan ta ora? Kok nek cewek medhi piye? Wong bentuk omae kaya gubuk penceng ngono. Aku ape dolan apel kok. Wes aku tak apel. Tak lo kowe. Yo. Ngono. Ya wis udah. Dadah. Gang suka. Wah, tiba tang ide ya. Yang mlaku ngintin dhuwur. Geng. Duwe ade yo. Yo. Hang? Lapor ini. Rene sih. Ono apa rene? Dek, pian Pak. Ora ono. Ame mujak nondi. Lah. Dikandani wong kok malah bantah ae kok iso. Pak niki kopine salah pundi? Lah iki Dek Lia. Masalah nduk kok malah metu iki lho. Ya kopine kayak meja sik. Mungkin diombe Bapak. Oh nggih pun Pak. Ya wis kana. Nggih. Oh. Ya wis Mas udah mulai. Aku mau masak no Bapak. Tuh, weh. Tuh. Gang. Tangi.
Aduh, aku tiba kok. Ngopo? Kowe iku lho, jare bar dolani cewek kok malah turu. Yo ben kok. Ono, ndang banyu. Mas Slamet mah adus banyune entek, kowe adus apa ora engko? Awah. Kok tak gelem mek dhewe kok. Wis Kang, ndang banyu. Mas Slamet tak metu sik ya. Yo yo. Pas marek-marek bar banyu nang omahe. Yo yo kok. Repet. Kang, apa Ria? Ada apa Mas? Wes amrene. Iya, kok. Ana Ria rene, ana apa ta? Apa Mas? Kon rene ora darene-arene. Kowe ki arep tak kenal no Mbak Ria. Pak kenal, Mbak? Iya. Gelem ora? Ya gelem kok. Tenan yo. Lah kowe seneng ora karo Mbak Ria? Yo seneng. Wong Ria iku sing cewek sing tak seneng yo. Mempepet apik bojo. Pek bojo untung pucat ngono iku piye leh, Geng? Wong Mbak Ria iki tak kenal awakmu iki ya bakale dadi Mbak Yumu. Wong Mbak Ria iki pacare Mas Slamet. Pacare Mas Slamet? Iya. Tak dadi bojone Mas Slamet? Iya. Alah. Sekali ini bercinta, jangan pernah ada luka yang kedua. Terima kasih kau telah membuat hidupku hancur dan tak berarti. Mas Slamet bentong, yang tak pacar kok. Kowe iki ngopo ngono lho, Geng? Kowe iki kan jek bocah ngono lho. Lah apa, ku yo ngalah karo Mas e to. Mas Slamet bentong, yang tak pacar kok. Mas Slamet bentong kok. Dari hidupku ini, jangan pernah kau hadir kembali. Cukri